Lor. Ini lor. Gak latihan. Latihan panas ngene kok. Jelajah latihan cah mencegah corona. Ya wis. Nah, terus apa gue sakrali? Iya, sik tak dikit sik. Yo yo. Iya yo. Ya wis, hati. Kene dhewean. Karo cah kuwi mang. Bar kondi mau. Bar mlaku-mlaku ngono. Nah terus awakam kok ngejak latihan panas-panas ngene apa? Apa kang ngene mencegah corona. Tepan ngono yo, aku dhewe nek nang omahe kok. Ketokane kok koyo ora sehat kabeh. Nah terus saiki ayo do latihan ngono yo. Mbek ngenteni camang yo. Iya. Ya wis. Ngenteni. Nah kowe apa jenenge siswa nang mangke? Lumayan. Kira-kira iso dadekno kabeh to? Insyaallah iso. Nah, tes iki kapan mau tes yo? Sok bulan ngarep iki. Nah, apa jenenge siswa nang ono cewek to? Ono. Ngono iki kenal aku sitok ngono ya, aku jomblo ngene. Yo. Kenal sitok ngono. Dulur dhewe ra apa-apa yo. Suwe tenan. Apa aja? Kok suwe tenan. Lor. Ayo ki sonet sakral. Panas sih. Wis latihan mencegah corona. COVID-19. Pendekar udah panas ya? Iya. Wis ayo. Dal. Dal. Piye? Latihan ndi? Latihan kono-kono lho. Aman Kono ngglenggon sing penak. Aman ta? Aman. Aman wis. Ayo. Iya. Piye? Lo kene yo. Seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua, dikurung tinggi sunyi tempat hukuman para dewa. Berpijak sesuka hati, loncat kesana kesini, hiraukan semua masalah di muka bumi ini. Dengan sehelai bulu dan rambut dari tubuhnya, dia lupa menerpa-menerjang segala apa yang ada walau halangan. Di tangan semakin panjang membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Karena setiap hari demi menggapai kitab suci, dengan dukungan dari gurunya temukan jati diri, semua kan dihadapi dengan gagah berani walau arah lintangan setiap saat datang menguji. Gerak sakti tak pernah berhenti, bertindak sesuka hati. Gerak sakti menjadi pengawal, mencari kitab suci. Gerak sakti liar, nakal, brutal, membuat semua orang menjadi gempar. Gerak sakti hanya hukuman yang dapat menghentikannya. Walau halangan, rintangan membentang, tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran. Gerak sakti tak pernah berhenti, bertindak sesuka hati. Gerak sakti menjadi pengawal, mencari kitab suci. Gerak sakti liar, nakal, brutal, membuat semua orang menjadi gempar. Gerak sakti hanya hukuman yang dapat menghentikannya. Walau halangan, rintangan membentang, tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran. It's in the house, it's in the house, Sikat it's in the house, Ratil it's in the house. Seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua, dikurung tinggi sunyi tempat hukuman para dewa. Berpijak sesuka hati, loncat kesana kesini, hiraukan semua masalah di muka bumi ini. Dengan sehelai bulu dan rambut dari tubuhnya, dia lupa menerpa-menerjang segala apa yang ada walau halangan. Di tangan semakin panjang membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Karena setiap hari demi mendapat kitab suci, dengan dukungan dari gurunya temukan jati diri, semua kan dihadapi. Piye sama? Piye enak antara? Alhamdulillah enak lho. Enak yo. Enak mencegah COVID corona. Saiki piye? Posisine ndi? Balik dede. Balik ya. Balik yo. Yes. Wis oleh keringet. Semua orang menjadi gempar. Piye ngene iki? Andi duwe. Budrek wayah corona. Ini lorong ngene iki duwe piye karepen? Apa to lo ge? Ben wis dhuwit. Apa ya? Hei. Rezeki kae.
Yo, kok pinter sih? Langsung ayo, sikat wae. Rezeki. Mumpung ora ono wonge barang iki. Rezeki. Rezeki pol kontake kantil lisan. Mbok ketok motot paringi ya Allah ini. Sepi ayo. Sikat langsung ayo. Pedaku nanti kok hilang. Tenang, beda lagi tuku yung ini. Terus samping, jauh sebelah nih. Ngapa ora ada duit ta? Nyor kan sih. Rokok Surya. Ada enaknya? Ya cung. Hei, dawe ngene iki kok dhewean batur-batur mdono ndi? Dono mah corona. Zaman saiki wedi corona. Nah iya nomor. Oh. Kenapa? Piye, Bro? Beda. Murah-murah ae wis. Kanca dhewe. Murah-murah. Murah-murah ya, Bro. Wah, Modal piro? murah-murah ae wis. Bolo dhewe wis. Butuh duit ngene iki. Ini lho. Aku saiki ya ora ada duit. Duwene HP. Tapi HP ini ketuban ono 3. Piye, masuk murah? Masuk tuh, Rek. Didol lu gawe tuku. Ben-benan. Wong. Masuk. Ben corona 3 iki. Masuk iki. Piye? Masuk. Gawe selfie apik to ra iki? Ya iya to. Eh. Layare ono 7 kok kuwi. Layarnya gitu. Kamerane ya 8. Masai san iki. Iki wis pecah iki. Iya bertabrak sepur iki, tapi ya mau pecah ngono tok. Kuat berarti ya ini. Kuat. Tabrak sepur kok pecah ngono tok. Iya. Piye bener? Wis ra apa-apa. Apa? Yo ae. Sik, Mas. Ayo dodol selfie sik. Apik ora kamerane. Ayo. Sepurane Mas ora mau minus ae kok. Nung Iya iki. Apa pisan-pisan mau hau tuh kayak iki nek ra dodol selfie sik. Ayo selfie sik. Selfie. Gayane. Wis. Ya apik tenan nih. Tapi bener. nek ku HP loro ya mau Mas. Mosok peda hargane larang kok HP loro kurang. Tak kaya 30.000. Bener ah. 30.000 lho opo? Oke. Jar. Piye bener ah? Yo, wis yo ae. Yo. Deal. Il. Ana surate to ora? Surat BPJS to, surat apa? Surat BPJS sing kena nang kene. Lengkap surate. Ono koyo ono iki. Cok, awat jadi nek video. Yo. Tapi ora delok-delok. Kono bedile. Jopo iki? Urusan wis. Don. Wis. Son yo. Yo. Oke. Duit, betul beda colongan. Wis rezeki tenan ngene iki. Wah, rezeki anak soleh. Alhamdulillah. Terus ponakan polisi ora kene sing kena nyolong beda. Wis masuk wi, tos sik. Wi, cair. Udah masuk ya. Ayo gas. Yo. Woi.
Mau dicok rokoknya. Jare radionya rokok sore ya bajingan. A few moments later. Pari itu mulai ini saiki bedhe anyar lali wit dulure. Iya, lali yo. Mbok jadon-jadoni leren-leren ora bayar tuwak bedhe anyar lali wit dulure. Tak duwe begini entek. Wis muga wae ben kapok nang wis yo. Yo wis. Ya Allah, ya peda lagi tuku lagi pergajian nih. Kloro-kloro nyelengi pas corona. Lah, kok dicolong wong. Apes tenan dino iki? Ya Allah, ya Allah. Kok kowe pedaku, Mang, sing digawa baturku. Mosok kok dulur dhewe, tolong peda dhewe haram mungkin. Mosok kok salah paham piye? Jajal parane sih. Kok pedaku, Guys? Ya wis. Lur, kowe ngopo no kene dhewean? Dolanan? Dolanan. Peda manyar. Iya lagi baru tuku kene. Nah kok tau ora peda iki? Engko ndak pedaku iki, Nah kok ora kok dilo kowe? Ora, lagi baru tuku ge mang ngene kono, ngene wong loro. Piye ngene iki? Iki pedaku iki. Kadani aku iki baru tuku ge mang ngene wong loro kae ngene kono. Ya wis ketok pedaku lho. Besok aku latihan pedaku ilang ngene iki. Kowe ngene iki sing jupuk ngene gak sok-sok. Salah sapa ne? Engko sapa sing njupuk? Kok kendel kae mitnah wong bareng. Nah iya aku yo mikir ngene, dulur dhewe mosok mentolo jupuk ngene dhewe. Nek gak saking Tak kandhani lur yo. Cuma aku iki rokok ana kono yo. Kono. Terus ana wong loro nawani peda iki. Lah yo masih to iki wis ketok pedaku stiker ngene iki lho. Ah gluteno piye? Ayo. Nek ada gelut aja kiri kono ae. Mari ora. Ini aku ora konaan kok. Lah kok ora iki piye? Mentolo dulur dhewe nang kene. Bajingan. Lur. Penting jenengan ae penake piye? Yo. Ini iki piye dunungane piye beda. Ini lho. Aku kan rokok-rokokan yo. Yo, kono. Terus ana wong loro nawani aku beda. Jere saya butuh duit. Terus tak ijeti HP loro. Gelem bocahe petake duit 30.000. Nah terus rokokku Surya ya digawa sisa. Wis saiki penake pedae nak gawa mulai. Pemalinge tak golekane. Ora ngene lho. Kenapa aku sepurane? Aku ngarane wong sepurane. Soalnya aku gemang bar latihan batur-baturku yo. Kuwi aku ki golek pedaku dedep kok ora ono ilang. Tak takon-takon baturku yo ora ono yo. Nah, terus kok pas mau gawa mang pas mau liwat aku. Kuwi pedae iki kok kembar mek pedaku, makanya tak takono kowe. Nek aku kleru yo sepurane yo. Aku wis kadung muring-muring nuruti nafsuku sepurane. Saiki aku njaluk tulung awakem nek iso pengen roh betas sing njupuk pedaku kuwi yo. Gon aku, awakmu kan dulur dhewe lho. Ya sepurane masalah gemang aku nuduh awakmu yo. Sepurane tenan. Saiki aku njaluk tulung awakmu nek iso golekno sampe temu yo. Iya. Wis, suwun sih. Sepurane yo. Ya santai wae sepeda nak mulai. Wis nang gope wae. Cuman iki golek yo.
Iki saya duwe. Iki jadi tua. Ini Dul gitu apa nih HP ini? HP buru kira-kira payu piro? payu 1 juta. Masuk juta. Yo, juta iki. Ini mungkin kita murah. Masuk. Ayo dong. Berapa ya? Deh, kayak wonge ya. Nopo iki nopo? Mau tempe yuk, murung-murung ikan sagu. Sepeda sing bodol kuwi ya. Sepedae kancaku. Engko iso bodol kuwi masuk kena colong. Berarti kowe nyolong kowe. Oh, preman tolong. Preman biasa. Lah terus darung piye iki? Ya, cair piye? Aduh. Ya saya gelut nang kono piye? Halo. Ayo. Ayo, beli ayo. Piye iki begini? Kenapa Peri? Duh. Ojo. Jaro. Kenapa iki? Kenapa tadi? Ya sing kemas sing biduke. Sing maling pedaku, Mang. Yo, Ojo wes. Wes. Berarti iki bocah iki. Yo. Aku no polisi ngono. Yo. Bidani sing ora. Ojo, wes. Jaro wae. Nungane no polisi wes. Ayo, tangi. Aku no polisi.